Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikhu Husain Afandi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bimadatihi wa afadha ilaina min barakatihi wa asalamu amin. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu tsaniyata asyarata, utawi sifate sifat wajib Gusti Allah ingkang kaping 12 inggih menika al-kalamu kalam. Nek makna asline ngucap. Tapi ingin dibayangno Gusti Allah ucapane kaya dhewe mboten sami. Yajibu wajib maksude mesti gadah lillahi kadhe Gusti Allah Ta'ala halimaha luhur Allah. Apa sifatul kalami sifat kalam. Wahia lan utawi sifat kalame Allah niku qadimatun sifate qadim bersama zat Allah qaimatun ingkang jejeg bidatihi kelawan zati Allah Ta'ala halimaha luhur Allah. Laisat ingkang ora ana apa sifatul kalam iku biharfin rupa huruf wala sautin juga suara. Jadi kalame Gusti Allah mboten wonten rupa huruf, mboten rupa suara. Piye Quran niku benten benten ukara niku. Niku mboten bahas sifat kalame. Dados nek di cara dipreteli sing dhuwur dhewe niku kalamullah. Mungkin ngandhape niku wonten Quran, enten alam semesta niki, enten aturane, lan niku mboten enten hurufe, mboten enten alune, luwih luas lah. Jadi ukara kalamullah niku luwih amba tinimbangi Al-Qur'an atau mushaf. Niku benten. Dadi nek asline mboten wonten harfin sautin mboten wonten. Lah dene sing ketulis kalih tinta niku namung salah siji barometere ngoten. Bene wong ngerti wonten dados benten ukarane lah. Nah, Quran kok ana huruf wek swarane lho, nek digenengno kan mboten wonten hurufe kalih swarane. Wonten huruf kalih swarane ku nek diwaca kan ngoten. Tur niku nek para ulama tauhid niku sanjange mboten kenging disebut Quran sakjane. Nek Quran sing asli qadim sifate. Berarti sing wonten mboten asli lho, niku keliru malih. Mboten wonten. Maksudnya niku sejatine Quran niku sanes niku wonten niku bagian dari Al-Qur'an niku wau mengandung huruf kalih simbol-simbol yang mewakili Al-Qur'an niku wau wonten. Itu bagian, tidak bisa disebut keseluruhan. Cuma untuk pendidikan dawuh Syekh teng Tijanud Darori niku, kalau untuk pendidikan bolehlah menyebut itu sebagai Al-Qur'an. Langsung laras pripun nyebute mushaf. Niku benten, niku ada huruf, ada kosakatanya. Tadullu ingkang nuduhake apa sifatul kalam alal wajibati ngatasé pira-pira perkara kang wajib. Wajib teng hukum akal niku artine mesti ana. Wal mustahilati lan pira-pira barang mustahil maksude mesti gak ana. Wal jaizati lan pira-pira barang sing jaiz. Jaiz niku iso ana iso gak. Niku namine jaizat. Akal namung ngenal niku. Mungkin gak mungkin niku mungkin kalih gak mungkin niku dadi siji, kadang mungkin kadang gak niku jaizat. Nek pasti ono jenenge wajibat, nek mesti gak ono jenenge mustahilat. Akal namung saged niku. Nek ngaranti ono wong kaya kabar
arek kae nemu emas ning got ora mungkin. Nah, ngoten tok niku sagete akal mboten saged luwih dugi niku ponan. Dadi hukum akal niku nggih niki wajibat, mustahilat, jaizat. Namung niku objek akal itu. Maka naminha dukun niku ma barang kana kang wis ana apa ma minha saking wajibat, mustahilat, jaizat. Wa malan napa kemawon yakunu kang bakal atau sedang ana apa kelintu kula ulangi malih ma ingkang utawi barang kana kang wis ana apa ma minha saking wajibat, mustahilat, jaizat niki wa malan napa utawi napa kemawon yakunu kang bakal atau sedang ada apa ma saking wajibat, mustahilat dan jaizat niki iku yufhimu maringi paham biha kelawan ma utawa biha teng wajibat, mustahilat, jaizat isine sami subhanahu halimuhu suci Allah maringi paham ma teng napa kemawon yuridu ingkang menghendaki sapa Allah ifhamahu ing aweh paham ma teng sinten li ahadi ibadihi teng salah setunggalipun hambane. Dados kalame Gusti Allah, sifat kalame Gusti Allah niku menunjukkan hal yang wajibat, mustahilat kalih jaizat. Duka niku sing wis ana, duka niku sing sedang berlangsung. Karep-karepe Gusti Allah sinten sing badhe diparingi paham. Salah satu orang yang dikasih paham itu oleh Allah tentang kalamnya adalah Nabi Muhammad. Lah niku sing kula kali panjenengan waca niku Al-Qur'an niku itu karep-karepe Gusti Allah dhewe. Ngoten, tapi nek kalamullah memang laisa biharfin wala sautin. Ngoten. Wa yastahilu lan mustahil alaihi ing atase Gusti Allah. Napa sing mustahil? Didduhu apa lawane sifat kalam. Lawane omong bisu wa huwa lan utawi didduhu al-bukmu nggih menika bisu. Ngosok kate Gusti Allah bisu ya ora mungkin ya kalam niku pun. Ndak mungkin akal nampa nek pangeran bisu ora mungkin. Lho kan ndak tahu krungu suarane. Lho, ndak tahu krungu suarane niku tidak menjadi dasar bahwa Tuhan bisu. Wad dalilu ala dzalika lan utawi indikasi atau dalil ala dzalika ing atase mengkono-mengkono bahwa Allah mesti enggak ada sifat kalam, mustahil enggak ada sifat bisu. Iku annal bukma sak temene bisu naksun iku kekurangan. Wong nek bisu kan cacat nek arani. Wan naksulan utawi kekurangan ala Allah ing atase Gusti Allah. Ta'ala halimuhulur Allah disifati malih ilahil alamin sing mengerani jagat. Alladzi kang aujada mengadakan sapa ladhihu teng niku alam wa kamalalan nyampurnaaken sapa alladzi ba'du anwa'ihi teng sebagian macam-macame alam binutki kelawan kemampuan iso ngomong wal kalamilan ngomong lah iku muhalun mustahil. Dadi nek wong disifati bisu ngoten elek meneh Gusti Allah. Dadi mustahil pangeran bisu. Namung ngoten saged akal namung ngoten pun. Tidak bisa lebih dari itu. Nek ana barang mesti ana sing gawe barang niku. Uga barangnya muncul dhewe. Ndak trimo niku akal. Gak mungkin. Rusak dhewe ya ora mungkin. Beset dhewe ora ana sing gawe beset. Ora mungkin niku akal saged nggih namung ngoten niku. Wa idzastahalalan arikalane mustahil alaihi ing atase Gusti Allah subhanahu halimuhu suci Allah apa al-bukmu sifat bisu. Nek Gusti Allah niku pun mustahil duwe sifat bisu maka jawabnya wajib moko mesti lahu kadhe Gusti Allah al-kalamu apa sifat kalam. Tapi mikirnya tetap biner nih. Nek ora bisu berarti iso omong. Nek iso omong berarti enggak bisu. Ngoten tetep. Mikirnya nggih kedah biner ngoten niku.
Masih ana sing ngritik mikir biner niku elek, hitam putih. Tapi mlakune program sak sembarangan niku mergo berpikir biner. HP, komputer kabeh niku mlakune karena ada bilangan biner. Namine 1 kalih 0. 1 mbek 0. Niku bilangan mesin sing dingerteni namung niku. Kan listrik urusane, nek 0 niku ndak ana tegangan, nek 1 ana tegangan. Nggih niku pun kombinasi niku tok. 1011101 nanti jumlahnya berapa? 1001 terus ngoten. Sampai akhirnya dadi gelombang, dadi program, dadi warna, dadi isine nggo namung niku 1 kalih 0 tok niku. La ilaha niku 0, illallah niku 1 pun namung niku tok. Niku tapi nek apa mikir biner terae ngoten. Nek mboten bener berarti salah. Nek salah berarti mboten bener. Wis ngoten. Meskipun itu terkesan hitam putih dan buruk, tapi memang logikanya begitu, yang bisa diterima oleh mesin itu begitu. Lek gak ono tegangan berarti mati. Lek mati berarti gak ono tegangan. Nek mati berarti gak urip, nek urip berarti gak mati. Nek 1 berarti duduk 0, nek 0 berarti duduk 1. Ngoten tok niku. Kabeh HP niki kabeh sing ngrekam kabeh niki pun ngoten. Terus niku logika pikire akal niku ngoten niku. La wa huwa lan utawi kesimpulan Allah niku mustahil duweni sifat bisulan, mesti ada sifat kalam niku al matlubu inggih menika sing dipadosi. Pun enten sing ketinggalan. Mboten enten. Pun ya, nggih pun niku mawon mugi-mugi wawasan niki dados ngelabeti teng manah kula kalih panjenengan sedaya. Wa tawdihu dalili wujubi sifatis sam'i wal basari wal kalami lahu ta'ala wa istikhalati abdadiha wallahu a'lam bissawab. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alaihim waladdallin. Amin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan.